Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, wabil khusus ingkang tansah kaula hormati panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Dr. Tamam Saifuddin MSI, pengasuh Pondok Pesantren Modern Al Fatimah, kalian beliau Al Mukarromah Ibu Nyai Hajah Sumarni Sofia, mugi-mugi yai kalian bunyai senantiasa dipun paring kesehatan lahir batin, yuswa ingkang barokah, lan mugi-mugi sedaya para santri pikantuk keberkahan saking ilmunipun beliau-beliau. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati para gawagis, para ning-ning, wabil khusus Gus Ansahul Balaya ST MPD, lan ingkang tansah kula hormati Al Mukarrom Kiai Haji Ja'far Shodiq, lan ingkang tansah kula hormati Habib Abdul Qadir Al Jufri, lan ingkang tansah kula hormati sedaya para tokoh. Semoga para tokoh-tokoh Bojonegoro senantiasa diberi kesehatan dohiran wa batinan, lan yuswa ingkang barokah, lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir. Masya Allah dalu punika yaine nggih kathah ingkang rawuh, tokohe kathah ingkang rawuh, pejabat nggih kathah sanget. Masya Allah, semoga sinergitas yang ada pada malam hari ini benar-benar membawa barokah untuk Bojonegoro atau bahkan untuk Indonesia. Amin Allahumma amin. Wonten panjenenganipun Bapak Dr. Ahmad Jazuli ingkang mawakili Ibu Gubernur, wonten Ibu Wakil Bupati Bojonegoro Ibu Nurul, wonten Bapak Kapolres Bojonegoro, ini ganteng 11-12 kalih kula, hobine padha 2 stroke. AKBP Afrian Satya Permadi, lan ingkang tansah kula hormati ada sahabat saya dari Jakarta Bapak Anon Trikonanto, jauh-jauh dari Jakarta, wonten anggota DPRD Kabupaten Bojonegoro, kathah sanget tamu-tamu ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat kula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati ada sahabat saya yang memperjuangkan acara malam hari ini, Mas Ibnu, semoga diberi umur yang barokah, rizki yang barokah, dan semoga dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para wali santri Pondok Pesantren Modern Al Fatimah, baik dari kota Bojonegoro ataupun luar kota atau bahkan luar pulau. Dan yang saya hormati seluruh santri putra, santri putri Pondok Pesantren Modern Al Fatimah. Semoga santri-santri Pondok Pesantren Modern Al Fatimah kelak menjadi generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah. Dan semoga seluruh santri-santri pondok ini dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para masyarakat Bojonegoro dan sekitarnya, para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabilu Taubah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir, sedaya ingkang derek nyengkuyung acara dalu punika dipun takdir kalian Allah pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, lan keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Masya Allah, alhamdulillah. Nggih ngapunten, bahkan sampai
mantun niki jadwal kula sementara tasik tutup sampai tahun depan karena memang sudah penuh. Bahkan jek duwe semayanan kali Pak Bupati Bojonegoro dereng saged maringi. Wis mugi-mugi tahun depan beberapa bulan yang akan datang saged sowan teng Bojonegoro malih nggih. Nggih, saya minta tolong setelah ini masyarakat Bojonegoro nglalekne Gus Idam sik nggih. Tahun ngarep rodok sok, rodok mburi-mburi ya tak mriki malih. Tak keliling donya sik santai. Tenang mawon. Monggo sakderenge ngaos sareng-sareng kersane mengke pengaosane benar-benar, ilmunya benar-benar membawa manfaat dan membawa barokah. Semoga yang ada di sini hatinya juga benar-benar hidup. Orang kalau hatinya hidup, insya Allah dia akan menyerap ilmu dengan mudah, dan insya Allah dalam setiap ibadahnya atau aktivitasnya ini juga akan berkualitas. Nah, maka dari itu agar hatinya hidup, monggo sebelum kita ngaji kita awali dengan zikir. Didhawuhaken bahwasanya az-zikru hayatul qalbi. Tiyang niku nek gelem zikir insya Allah atine urip. Wong nek atine urip, pomo santri ngaji insya Allah ya gampang paham. Pomo gurune ngulang insya Allah ngulangi ya padang, nggak peteng. Pomo wong usaha insya Allah nyambut gawe ya penak. Semisal pejabat mungkin melaksanakan tugas-tugasnya juga akan mudah. Itu kalau hatinya hidup. Maka dari itu sebelum kita ngaji, tadi sholawatnya beberapa sudah, qasidane sampun, monggo sareng-sareng diawali zikir. Zikir ini sering saya sampaikan, saya ulang-ulang agar tidak hanya kita bersemangat ketika membaca bareng-bareng niki mawon, tapi siapa tahu kena nggih sangu mulih panjenengan sedaya, kena nggih amaliyah, kena nggih wazifah, kena nggih rutinan panjenengan sedaya dhewe-dhewe secara individu. Secara individu ketika zikir ini panjenengan baca sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Man qala la ilaha illallah al malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'atam marrah. Barang siapa membaca zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin setiap hari istiqomah 100 kali, kana lahu amanan minal fakri, orang tersebut akan diberi keamanan dari kefakiran. Insya Allah yang santri sangunya nggak pernah telat. Yang wali santri golek nih sangu anak insya Allah yo gampang. Sing masyarakat Bojonegoro sing nyambut gawe insya Allah saldone unlimited, rezekine lancar. Ora kaya saiki noleh ngiri BRI, nganan mandiri, ngarep mekar. Lah, akhirnya sirai kebleken bank. Lah, nek pengen entuk dekengan pusat, ingin mendapatkan dekengan pusat, salah satu ikhtiarnya agar rezeki lancar, istiqomalah membaca zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. 1 hari 100 kali. Terserah waktunya, penting istiqomah. Arep bar subuh, bar duhur, bar ngasar, istiqomah. Weh kok 100 men to Gus? Suwi men. Jek suwi nek sampean rasan-rasan. Nah, sing tukang rasan-rasan wonge teko. Nah, biasanya kelambi putih wi lho. Kudung coklat. Lah. Tenang, ora usah minder, kudung ireng luwih nemen. Lah. Dadi ning donya entuk dekengan pusat rezekine lancar. Sesuk nek wis isdet, wis dijemput karo Israel, dijaluki Sherlock Israel, sudah berada di alam kubur. Kalau orang mau istiqomah membaca zikir ini 1 hari 100 hari, wa yu'manu min waqsatil qabri, insya Allah akan selamat dari siksa kubur, dijauhkan dari siksa kubur. Tangi-tangi arek dina kiamat wis langsung. Lah terus Gus nek wis tangi mari kuwi nek madhep surga karo neraka piye terusan? Orang yang membaca zikir ini kata Rasulullah ketika istiqomah 100 kali 1 hari, pintu surga akan terbuka lebar untuk orang tersebut.
Mila kula yakin insyaallah sedaya ingkang rawuh mengke sing nderek zikir sareng-sareng rezekine insyaallah lancar. Selamat saka siksa kubur lan insyaallah ahli surga kabeh. Amin Allahumma. Mila kula nyuwun tulung ketika zikir nanti seluruhnya ikut zikir, karena biasanya jamaah itu enek solawatan enek zikir ngono mek menenge ngowoh karo gestori. Biasane mak-mak ngono kuwi. Karo nyawang vokale hadroh, "Pok ganteng ora kaya bojoku." Lah ngoten niku nggih to? Biasane gestori mari kuwi lali mijet videone. Kuwi mang enek kuwi mang bunyai-bunyai malan. Bunyai-bunyai kadung ngene ning daleme Yai Tamam ngono, tak omongi akhire, dereng dipijet nyai aku ya ngono. Tibakno videone rung dipijet. Wong nggih Gus ngono, wis kulinane mak-mak ya ngono kuwi, sing ngrusui Pak Kapolres kan ya mak-mak kuwi, rating ngiri menggok nganan. Sing disalahne sing nabrak. Kuwi biasane wonge linggo ning Sorowet iki lho. Lah. Sing sirahe nek klip-klipe lho. Lah. Paham aku tersangkane pisan. Tangkap aja Pak Kapolres. Ya kuwi mak-mak sing gampang ngukum bojone turu ning ngarepan ya kuwi. Lah alhamdulillah. Terus mengke tengah-tengah zikir diselingi siiran. Tujuannya apa? Mengingatkan diri kita masing-masing gen eling tujuane urip dan bahayanya ketika kita itu meninggalkan kewajiban-kewajiban yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mira sareng-sareng zikir nggih. Atine urip engko ngaji geni iso masuk tenan, geni iso padang tenan nggih. Insyaallah tapi padang lah sing ngaji yo bagus ngene. Ya. Lah iya wong ora ngaji e deloken kabeh semrenges kabeh. Lali karo utange, lali karo masalahe, lali karo bojone, beh kuwi sing bahaya. Lah nggih saestu. Anarki tenan tapi Bojonegoro iki. Mulane Pak Kapolres terima kasih saya Pak Kapolres, ketika saya di Bojonegoro selalu dibersamai bahkan digerakkan pasukan. Ngerti nek Gus Ikdam ning Bojonegoro iki terancam, rawan ternodai. Langsung karo Pak Kapolres setiap perapatan pertigaan dikondisikan kabeh. Gus Ikdam rawan serangan kok nggih to. Akeh mak-mak khilaf. Masya Allah. Mboten rugi kula kesel-kesel ado-ado dugi Bojonegoro. Beberapa waktu yang lalu mulai berangkat hari apa? Cahdro? Hari Jumat, malam Sabtu saya di Nganjuk, malam Minggu teng Rembang. Wau dalu saking semangate arep cethuk wong Bojonegoro. Ndang langsung bidal teng Bojonegoro, tilem sedina dan buka HP diparingi info Masya Allah pun penuh niki Gus. Masya Allah semangati wong Bojonegoro keranten niki sedaya nggih barokai pondok pesantren Al Fatimah sing duwe acara ya semangat, dilalah pemerintah nggih semangat, alhamdulillah masyarakat nggih semangat. Ini luar biasa lah niki panggung niki nek nata super banget niki kaya Harlai Sabilu Tobah niki kelasé Masya Allah istimewa, totalitas tenan. Masya Allah istimewa totalitas. Bahkan kalau dikabari mulai sore ini sanjangnya pun penuh nggih. Sore ini pun penuh jamaah semangat saking pengen roh wong ganteng kuwi mang. Lah. Tapi saya yakin keberkahan dilalah cuacane ya terang dan sebagainya. Pasti ini semua ya barokahnya para masyayikh dan para santri. Barokahnya para masyayikh dan para santri. Mantun niku kula mempelajari jumlah santri Al Fatimah itu ternyata ribuan, ternyata Masya Allah. Bahkan ini tadi sambutanipun Yai Tamam niku wau dawuh bahwasanya pondoknya dari ibunya ini bercabang-cabang Masya Allah sampai beberapa pondok Masya Allah. Derek seneng, derek bunga, derek bahagia. Panjenengan sedaya niki dilalah sing jek gelem mondok ataupun memiliki anak yang mau mondok, ini adalah salah satu hadiah terindah dari Allah Subhanahu wa taala. Keranten wong urip niki sing paling dibutuhne niku sing asli poin pertama itu adalah petunjuk. Kaya jenengan mriki desane napa niki? Sukoharjo.
Sukorejo. Kaya jenengan nenek sing omahe mbuh Tuban, apa omahe Rembang, apa omahe ngendi. Kok arep ning Sukorejo niki mboten angsal petunjuk. Pasti ya lebih sulit. Sing wayahe perjalanan wayahe sak jam, 2 jam, niki iso ditempuh berjam-jam, bahkan iso nyasar barang nek ra entuk petunjuk. Nggih napa mboten? Tapi ketika seseorang itu mendapatkan petunjuk, siapapun itu, mbok kaya kula ngeten iki kok entuk petunjuk, barang sing angel ya dadi gampang. Siapapun, Pak Kapolres mau mengamankan Bojonegoro mendapatkan petunjuk dari Allah. Sesuatu yang sulit juga akan menjadi mudah. Bu Wabub kali Pak Bupati mau menata Bojonegoro, kalau mendapatkan petunjuk, sesuatu yang sulit juga pasti akan menjadi mudah. Lah uang sing dilalah gelem mondok atau memiliki keluarga yang mau mondok ke pesantren, ini adalah orang-orang pilihan Allah yang insya Allah orang tersebut ditakdir mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi panjenengan sedaya niki wau dilalah kok gelem mondok. Enek sing kok Papua, Sumatera, Kalimantan, Bojonegoro dan sebagainya. Atau bahkan dilalah wong tuane garangan. Blas maca Quran ya ora roh. Alif ba ta ya gak roh. Al kafirun bulet kaya entut. Jadi pemirsa ya al ikhlas anas wis kuwi ya krana ruwe ya kuwi. Atahiyat akhirnya rapal. Doa kuwi rapal, tapi dilalah kok mari kuwi duwe anak iki mang gelem mondok ning pesantren. Anake gelem ngaji. Masya Allah, ini adalah salah satu nikmat anugerah terindah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala wonten surat Al-An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndawaken, "Faman yuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Tiang niku manusia itu kalau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dikehendaki mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yashrah sadrahu lil Islam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melapangkan dadanya untuk mempelajari, untuk memeluk agama Islam. Nggih kados panjenengan niku wau. Bahkan beberapa waktu ketika saya kesini Bu Wabub niku enten sing griyane tebih, enek sing mondok 2 tahun, 3 tahun, bahkan enek sing cita-citane sampai tamat, bahkan enek sing pengen sampai dirabekne. Digolekne bojo manut yai karo manut bunyai barang. Wah. Kuwi angel padahal sakniki ning njaba bocah bodho golek dhewe. Kadang malah rong dirabi barang wis dijajal barang. Kuwi akeh sing diamane Pak Kapolres akeh kuwi. Lah, tapi dilalah kok enek uang gelem mondok ning pesantren, mempelajari, berusaha memahami, bersungguh-sungguh memeluk agama Islam. Ini adalah orang yang benar-benar famayuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Orang yang dikehendaki mendapatkan petunjuk oleh Allah, dia itu hatinya akan lapang, hatinya akan luas untuk memahami, memeluk agama Islam. Mila kudu disyukuri. Maka langkahnya Yai Tamam dengan Bunyai nyukuri nikmat keberkahan pondok yang berdiri sudah 19 tahun. Digedhek ning ngeten niki nggih mboten sia-sia. Saking mareme krana berapa ribu orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah. Mungkin yang di sini saja, belum pondok cabang yang lain, belum, wah, Masya Allah, luar biasa. Dan ini petunjuk saking Allah, ini nikmat sing kudu disyukuri. Mugi-mugi sedaya santri-santri mriki istiqomah, berada dalam petunjuk Allah dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Tapi sebaliknya, ketika orang itu memang ditakdir dadi garangan, wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama. Ketika dia itu ditakdir oleh Allah menjadi orang yang sesat, maka hatinya akan sesak, hatinya akan sempit untuk memahami, untuk memeluk agama Islam. Jadi karo pondok ya ora tertarik, karo kiai ya ora tertarik, karo ngaji ya ora tertarik.
Tapi beda neh kaya jenengan iki. Masya Allah sarungnya sampai ijo-ijo seragam kabeh, rapi kabeh dan sebagainya, semangat kabeh, ngaji semangat. Bahkan wau kula ngontrol sore napa bakda magrib lalaran alfiyah teng mriki nggih. Alfiyah napa-napa wau. Luar biasa, Masya Allah, ya Allah iki lho. Umat Kanjeng Nabi, kaulane Gusti Allah kaya ngene iki, Masya Allah, akeh sing mempelajari agama Islam dengan semangat seperti ini, Masya Allah, ini luar biasa. Dan benar kehadirannya Pak Dewan, kehadirannya Ibu Wabu, Pak Kapolres, Pak Danrim, bahkan juga Rawo, siapapun banyak yang hadir. Bener niki, sinergitas beliau-beliau hadir, derek bunga, derek nyengkuyung dengan kehadiran pondok pesantren Semegah ini, niki pun leres. Secara tidak langsung berarti beliau-beliau ini juga menjaga apa yang telah dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya ulangi sekali lagi, berarti beliau-beliau ini juga menjaga apa yang dibawa atau menjaga umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Jadi beliau-beliau derek dukung, derek nyengkuyung Yai Tamam. Niki secara tidak langsung beliau niku ya termasuk jihad jogo umatnya Kanjeng Nabi. Loh, kalau sampai pesantren-pesantren ngeten niki sudah tidak menarik, kok pesantren-pesantren kuwi mulai sepi, bocah ngaji iki mulai gak enek. Wah, ini bahaya loh. Loh, infonya langsung dari pusat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Loh, pusatnya menungso kan Kanjeng Nabi. Gus Ikdam ini mek bahasane. Nggih, lho infonya langsung saka pusat niki, bukan dari Ikdam ini. Ketika orang-orang ini sudah nggak mau ngaji Pak Kapolres, wong-wong iki kok mulai ora tertarik karo pesantren, tidak percaya terhadap ulama, ini bahaya sekali. Rasulullah menyampaikan, halaku ummati fi syai'aini. Hancurnya umatku itu ketika terjadi dua hal. Yang pertama apa? Tarkil ilmi. Wong-wong kuwi mulai gak demen ngaji. Mulai wah nyapo kae. Ngaji iki nggih apa? Kowe engko dadi apa? Sok masa depanmu piye? Ya masa depane kok Gus Ikdam ngene iki. Lho nggih. Masa depannya ya toto insyaallah. Lho uang niku nggak ngerti ketika uang dadi santri ketarane ning pondok turu ngiler. Gampang mawuran, gampang apa? Mboten ngertos. Sesuk dadi apa mboten ngertos. Karena tempat yang paling penuh dengan barokah, sing awan isu bengi iki terus tinggi zikir, tinggi golek ngilmu, tinggi jamaah mujahadah. Ya ini salah satunya pesantren. Keramat banget. Mulakno ora ngawaki, kadang ning pondok tukang resik-resik, moro-moro ana sing dadi polisi. Ana sing dadi apa? Ana sing dadi apa dan sebagainya. Lah, kembali lagi ke itu tadi yang disampaikan Rasulullah. Uang kok sampai wis radoyan karo ngaji, bahaya. Makanya perlu disyukuri. Bahkan yang ikut mensyukuri seluruh masyarakat Bojonegoro syukur. Di Bojonegoro ini banyak pesantren-pesantren, bahkan termasuk pondok pesantren Al-Fatimah ini. Ini secara tidak langsung kita mencegah apa yang didawuhkan Rasulullah, bahwasanya kehancuran itu terjadi dari dua hal. Yang pertama adalah tarkil ilmi. Lah ketika artinya berarti ketika banyak orang yang mencari ilmu, berarti kehancuran itu akan semakin terhambat, akan semakin jauh dari kita semua. Semoga kita semua selamat dunia akhirat. Lah, kata Rasulullah ada dua, halaku ummati fi syai'aini. Yang pertama adalah tarkil ilmi, yang nomor dua apa? Wa jam'il mal. Orang-orang hanya sibuk mencari harta, menumpuk harta. Jam'il mal, akeh-akehan bondo, akeh-akehan saldo, akeh-akehan omset. Kemudian melupakan Tuhannya, melupakan kewajibannya, melupakan tolabul ilminya. Tapi istimewa di Bojonegoro, ketika ada pengajian, ada sholawatan, selama saya kesini, mulai dulu waktu ketemu Bu Wabub masih menjadi sekda nggih Bu Wabub. Di alun-alun nggak tahu sepian. Bojonegoro ini luar biasa. Masya Allah. Artinya dari masyarakat Bojonegoro ini termasuk menjaga
kesejahteraan atau menjaga tidak hancurnya umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi sedaya masyarakat Bojonegoro diunggahni derajat dening Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya istimewa niku kula trenyuh teng dalem Yai Tama, masya Allah iki lho, pejabat-pejabat, bahkan ada sahabatnya yang jauh-jauh dari Jakarta, bahkan Pak Danrem, bahkan siapa yang super, beliau-beliau kan super sibuk, tapi kok mau hadir, ikut nyengkuyung, ikut ngeramek nih, masya Allah. Berarti tidak, secara tidak langsung beliau-beliau ini juga jihad menjaga umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga beliau-beliau mendapatkan ridho, lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bahaya sekali uang niku nek wis ora tertarik utawa wong niku wau dilalah karo pesantren-pesantren niku gak patek respect, niki bahaya. Makanya hari-hari ini kadang kan di sosmed-sosmed atau bahkan di mana itu kan kadang bahaya. Pesantren katanya dihujat sebagai bisnis agama, pesantren katanya gini, bahaya. Padahal ketika panjenengan niku belajar dua nopo hari santri nih kok 22 Oktober itu dicetuskan oleh Pak Jokowi merujuk dari peristiwa resolusi jihad memperjuangkan kemerdekaan bangsa ini yang diperjuangkan oleh para masyayikh dan para santri. Artinya ketika berbicara tentang santri, santri itu tidak hanya menjadi pilar agama atau pilar generasi penerus bangsa, tapi ketika berbicara santri, santri itu adalah pilar bangsa ini yang memperkokoh bangsa ini. Nggih, penting banget santri niku. Tapi nek uang niku wis mulai gak patek tertarik karo pesantren, gak patek tertarik karo ngaji, bahaya. Dulu ada ulama yang terkenal kesolehannya, yang terkenal nasihat-nasihat akan kepada putra-putranya. Bahkan namanya itu sampai diabadikan di dalam Al-Quran. Beliau bernama Luqman Hakim. Makanya di Al-Quran itu ada surat Luqman. Luqman Hakim pernah menasihati, dan saya kira dengan keadaan dunia saat ini itu sangat konkret, relate, sesuai dengan realita. Luqman Hakim itu menasihati putranya, padahal beliau sudah soleh luar biasa. Sudah soleh luar biasa. Beliau itu menasihati putra-putranya seperti ini. Ya bunayya, hei anak-anakku, inna dunya bahrun amikun. Sesungguhnya dunia ini bagaikan laut yang sangat dalam. Qad waraka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep le ning donya iki, akeh sing kedelep. Tapi buktinya tenan. Beneran. Di dunia ini kan super bahaya. Nyun sewu niki Bu Babub, Pak Kapolres nyun sewu. Kula iki wau dalu jam 3 bengi pun dugi ngajeng hotel mriku lho. Akhire kula niku tangi turu, awakku lara kabeh krana liwat kono kan dalane rada goyang, liwat alas. Terus mantun niku kula, Gus mlebet hotel mboten, gak ngopi ning ngarep hotel kene sik. Sekitar jam 3 ya, bar ya. Jam 3 bengi. Masya Allah, mambengi iki malam apa ya? Wau dalu. Heeh, malam Minggu ya. Lah kula niku ning ngarep iki lho, ning ngarep rumah sakit RSUD lho. Heeh, ning RSUD. Golekno kopi, akhirnya kula yo ndorong ngono. Wis karo ngehem ngoten wis cakruk, gen wong-wong ra roh kopiahku tak cepot. Engko nek wong-wong roh, wingko kan mesti jadi majelis foto wingko. Wis mandek wingko. Lah akhirnya kula kopiah tak cepot, akhirnya aku ki cakruk karo ngopi. Juarang saya itu saking seringnya pengajian-pengajian jarang kula niku cuwakruk ning pinggir dalan, rodok jarang. Jadi setengah karo kangen. Golekno kopi aku, cari kopi tengah jengi rumah sakit mriku ngopi. Kula kalih ngerokok dul. Aku kan ngerokok, mari NU smoking. Ya toh, lho tulisannya kan NU smoking ngono lho. Nah, aku ngerokok aku. Terus mari kula karo ngerokok dul santai. Bocah nom-nom liwat rak, wah kenal pot iki masyaallah. Kopok iso obah kabeh. Masyaallah. Cah nom-nom iki koyo ngene ya, Bur. Lho nggih, niki mboten teng Bojonegoro, Gus. Teng Blitar ritek nek jenengan niku dalu-dalu kok medal ngeten niki. Jenengan semerepe niku namung pengajian.
Beh, masyaallah, gang diluk rodok suwi ngono nek cah wedok ngamplok ngrangkul sing lanang iki kok ngemplok dara kae lho. Dokep ngene. Masyaallah, nggih Pak Jasuli, kula sampe lho, kuwi apa gek ra kudungan koyo ngono, gang rodok suwi neh enek sing rambutnya gramasonan. Liwat neh ya andrak ngono. Bar kuwi rodok suwi ngono enek sing nyopo kancane ning warung kopi ki mang bloweri. Arep ngono. Iki gek apa? Lah iki nek rumah sakit iki pemain nek mayit biar urip meneh aku ngono. Beh budrek aku janan. Dadi kula cakrok sak jam iki sirahku ambek mumet. Terus iki piye to? Nggih ngeten iki lho Gus, nom-noman. Nom-noman apa aku yo? Nggih ngeten iki, anak muda nggih ngeten iki. Liwat neh enek sing karep weler ngene kudu guling ngono. Baru arep tak dongakne muga-muga guling aku yo ngono ae. Aku yo gregeten aku. Lah ternyata tenan memang bahaya. Nek ra ngono engko ning warung kopi, rata-rata bocah-bocah sakniki HP-ne miring. Kadang ya tak kira ngegame-game biasa, tibakno ora. Suwi-suwi barang disurvei ning omahe, resik-resik omah. Kenek judel ngeslot. Akhirnya resik-resik omah, TV-ne diresiki, mejane diresiki nggih lho. Makane bener sing didhawuhne Luqman Hakim nih. Innad dunya bahrun amikun. Dunia ini bagaikan laut yang dalam. Qad gharaqa fiha nasun katsirun, akeh wong sing kedelep. Mila wali-wali santri, entah itu wali santri putra, putri, pondok pesantren Al-Fatimah. Keputusan panjenengan memondokkan anak panjenengan ini sudah benar. Nek pengen anake ora kedelep, pengen anake entuk petunjuk kok Gusti Allah. Ayah dia yasrah sadrahu lil Islam niku wau. Ya ini, kirim anake ning pondok. Kirim anak ning pondok, karo ning jaba kuwi lho, aku cakruk sak jam iki lho malam Minggu kaya ngono wisan. Wong atraksi pirang-pirang. Enek sing wedok ning tengah, lanange ngapit. Poh, lha iki apa para gapit ta piye aku? Butek sirah kuwi mumet akhire. Ngopi iki sirku refreshing malah mumet. Ya Allah. Lho, teng pundi-pundi nggih ngeten iki. Donya Gus niki jarene cacah kaya kenthus iki ngono kuwi. Masyaallah. Nggih, bahaya tenan. Bahaya tenan. Napa malih iki mang aku barno pijet iki cerita titik. Bahwasanya di luar itu memang bahaya. Bahaya banget. Kula niku pijet, kula duwe pijet kanca andalan. Mbuh cetukku pas mbiyen cetuk kula. Cetuk kula mbiyen yo ning kene cetuke. Kula bingung tukang pijet terus akhirnya enek wong pengen mijeti kula, terus kula cocok penak, terus tak takoni. Kerjane ngerneti ngono biyane. Kuwi acaramu apa kok tak sawang wajahmu koyo mumet. Ben dina jerene mendem. Nek ora mendem jerene awake lara kabeh. Kok yo enek ngene iki. Akhire kula ya Allah, berarti ya Allah, pira-pira bejo duwe anak kok gelem ning pesantren. Masya Allah, niku nikmat sing luar biasa. Mugi-mugi pesantren iki terus ngadeg jejeg istiqomah ila yaumil kiamah. Dan semoga banyak menyelamatkan generasi penerus bangsa dan menuntun generasi penerus bangsa dan bahkan menjadi subhanul yaum rijal ghad, pemuda-pemuda hari ini, pemimpin-pemimpin masa depan yang berakhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Bahaya. Maka dari itu, apa yang disampaikan Luqman Hakim kelanjutannya, bahwasanya dunia ini memang banyak menenggelamkan orang itu apa saja. Apa berarti backing kita, backup kita agar kita itu lebih selamat itu apa? Maka dari itu Luqman Hakim menyampaikan, faltakun safinatuka fiha taqwallah. Le anak-anakku, nduk anak-anakku, kamu harus memiliki safinah, kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan ini. Apa kapalnya untuk mengarungi bahtera kehidupan ini? Fiha taqwallah. Yakni adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah di mana tempat yang bisa membentuk ketakwaan itu di mana? Ya pondok. Wong bocah pondok ngeten iki lho sing ali kadang ra gelem jamaah krana diopraki pengurus malih jamaah. Mamane aras-arasen ngaji malih gelem ngaji, malih ngerti halal haram, malih ngerti endi sing wajib, endi sing sunah, endi sing haram, endi sing makruh, malih ngerti. Nah, maka dari itu Masya Allah, insya Allah tempat ini menyelamatkan banyak orang. Mila kudu dijogo, mila kudu dijogo. Semoga seluruh yang hadir ini
ikut menjaga pondok pesantren yang sudah berdiri kokoh ini. Amin Allahumma amin. Takwa Allah. Lah takwa niku napa mawon? Takwa niku tidak hanya sekedar makna-makna sing masyhur dipahami lar-lare niki nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah. Ya secara istilah itu. Tapi makna takwa ini ketika diperinci di dalam kitab Al-Mabadi'ul Falahiyah. Takwa niku hurufnya ada beberapa. Yang pertama adalah takwa. Tak ini maknanya adalah tawaduk. Santri ini mau diwarai tawaduk, mulakno lar-lare teng pondok niki nek duwe adat enek gurune mlakune mandeg, dingkluk dan sebagainya. Dididik tawaduk. Bahkan saya itu memiliki santri Pak Kapolres, jamaah. Saya perintahkan, anakmu pondokno. Kemudian anaknya itu dipondokkan di Lirboyo, di mertua saya. Pondok nih, mari di pondok nih. Bocah ini kau langsung gang pirang wulan anak iki mulai. Anake mulai ning omahe niku wau, terus mari kuwi bocah iki ngenten. Lho, malah berubah jarene bapake. Jadi jamaah kula lapor kula, Gus, anak kula malah berubah. Berubah piye? Riyen niku kalih kula niku biasa, ya omong-omongan ora basa. Kadang lingguh ning ngarep kula niku ya jigang, ya kemlete, kemlelet. Lah sakniki anak kula niku malah basa. Kula rung njaluk kopi, rung njaluk teh digekne sik. Mantune niku kula ning dhuwur kursi, anak kula ndeprok ning ngesor. Anak kula berubah niki pripun? Lho kowe iki aja goblok, kuwi tawaduk. Aku ya ngono. Ya itu salah satu buah yang telah dibentuk oleh pesantren. Lah sing iso ndidik ngoten niku nggih pondok. Karena pondok niki tidak hanya mendidik masalah ilmu, iso ngaji dan sebagainya, tapi pendidikan karakter itu juga pesantren. Masya Allah. Lah ketika santri itu sudah mampu menjadi orang yang tawaduk, benar-benar tawaduk, akhirnya apa yang disampaikan Rasulullah akan muncul di situ. Man tawaddu'a lillah rafa'ahullah. Orang kalau sudah tawaduk karena Allah Subhanahu wa taala, dia akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Entuk dekengan pusat. Makane kudu aja sampai anake mondok ning kene malah wong tuane le kapan boyong, wis gek mulih ae, wis ngene-ngene. Nek iso kon mondok terus ae. Nggih, nek iso kon mondok terus ae. Yai Tamam ini kan bangun neh terus, deden bangun neh. Saldone unlimited. Ya toh. Tawaduk. Mari kuwi takwa. Setelah tak hurufnya adalah qaf. Qaf itu maknanya adalah qanaah. Lah ini yang bisa mendidik seperti ini ya pesantren, ya karakternya seorang santri. Kadang maeme apa eneke lebih sederhana daripada di rumah. Kadang diwarai rukun guyub sak leser nggih bareng-bareng, kadang diwarai antri ning jeding, diwarai apa nrimo, kadang diwarai baju tidak berlebihan, diwarai tirakat. Leres napa mboten? Lah iki diwarai nrimo. Nek ning omah kan atraksi, kancane tanggane njaluk sepeda motor, anake njaluk sepeda motor, tanggane njaluk tep, anake njaluk tep, budrek. Amsong, amblas warisane wong tua. Nggih to? Dididik qanaah. Setelah qaf, ta, qaf, wawu. Wawu bermakna waraun. Lah ini yang bisa mendidik wirai niki, artinya seseorang itu mampu membedakan, menghindari mana yang haram, mana yang makruh. Iki yo santri. Masya Allah, istimewa. Kemudian setelah wawu, takwa. Ya ini yakin, uang ini jadi santri biasanya masih mantep. Mulane rata-rata santri nek takoni, sesuk piye nduk? Pun penting kula manut Gusti Allah. Butuh bojo sing piye nduk? Le butuh sing piye? Pun derek takdire Gusti. Ora kaya wong tuane ning omah ngono ae, mikir rodok mamang, iki piye ya? Sok anakku piye ngene-ngene. Santri tak kae yakin. Kaya kula riyen yakin banget tau takoni wong ngono dadi santri, Gus sesuk piye mergawe piye ngene. Wis yakin ae, saiki ya usahaku akeh. Ya dodol sarung barang ketoke wong-wong iki ya rung tuku ketoke. Paham aku nek rung tuku. Ngono pengen ampuh ya kesuwen.
Nek pengen anake bagus-bagus ya tuku Gus Ikdam series iki. Lho, iso nyambut gawe santri ya ngeten iki, masyaallah. Dan ketika ketakwaan sudah terbentuk, barokah dadi santri, barokah nderek kiai, ternyata takwa saja belum cukup, kata Luqman Hakim, untuk mengarungi bahtera kehidupan yang super bahaya ini. Ibarat orang berlayar, pasti dia itu juga butuh bekal. Lah, bekalnya di sini yang dimaksud Luqman Hakim apa? Wa hasbuha imanan billah. Orang tersebut harus memiliki keimanan yang kuat. Maka dari itu untuk memondasi keimanan yang kuat ini, ya seseorang harus sering-sering bertemu dengan ulama. Lah kuncinya agar sering bertemu dengan ulama ya di pesantren. Mumpung panjenengan jek nom, santri-santri kudu seneng ngaji. Nek jenengan kok ngajine ngoyot, mancep tenan ning atine panjenengan, keimanan itu akan terbangun sangat kuat. Dan keimanan itu bisa menjadi bekal kehidupanmu. Sesuk panjenengan arep dadi apa ae nek keimanane kuat, insyaallah slamet. Mbuh wis rabi, mbuh rong rabi, mbuh dadi mahasiswa, mbuh dadi apa ae, orang kalau keimanannya kuat slamet. Makanya mumpung teng pondok, khususnya para santri sing istiqomah. Wae jamaah, wae ngaji, wae lalaran, wae murojaah, wae sorokan, wae hataman, diusahane hatam tenan dan sebagainya. Karena itu akan menjadi pondasi panjenengan. Lah itu yang dibutuhkan negara saat ini. Ya salah satunya untuk membasmi koruptor-koruptor yang ada, korupsi yang ada. Iki sing iso nyelametne wong sing keimanane kuat. Makanya jangan sampai menjadi santri kemudian hanya status saja. Piye aku baru kayak mondoki imanku kuat. Pomo ning omah dilalah digumbulne karo garangan, dheke panggah kuat. Digumbulne karo apa, dheke panggah kuat. Dilalah ra krasa salah jalur mlebu ning karaoke, metu ya iso, ora kok mlebu bareng ora iso metu. Nah. Paham? Dan nek wis keimanane kuat, ternyata untuk mengarungi bahtera kehidupan ini selain takwa, kemudian bekalnya iman, suatu kapal itu pasti butuh yang namanya layar agar ketika nanti di depan itu ada teluk, ada pulau, mungkin bisa belok. Lah, layarnya itu oleh Luqman Hakim diibaratkan apa? Wasiruha at-tawakkal 'ala Allah. Layarnya adalah tawakal Allah, pasrah kepada Allah Subhanahu. Mulakno panjenengan sing wis dadi santri, ora usah khawatir sesuk dadi apa. Memiliki cita-cita boleh, tapi khawatir akan masa depannya jangan. Pasrah datang Gusti Allah. Tugasnya panjenengan saiki ngaji. Orang tua juga demikian. Ojo bingungi. Anake wis lekas demen-demen ngaji, mari kuwi diteleponi karo wong tuane. Nduk. Sesuk kowe nek dadi pesantri piye. Kula pernah kecoba ngoten niku nggih. Tapi mboten wong tua kula, kanca-kanca kula ning omah, nalikane kula mondok iki ngoten. Dik, kanca-kanca kula ning omah nek nyeluk kula, Dik. Dik, sampeyan ora tau ketok ning ndi mondok ning Kediri. Dah aku ki wis kerja bayaranku 1.500.000, 2 juta. Lah sampean iki lho pira ngono kirimanku? Padahal pada waktu itu kiriman kula kadang ya 400.000 sak wulan, 500, 200 ngoten niku. Kancaku wis jutaan. Aku ya bingung, beh iki dadi apa iki? Sok dadi apa aku ngene? Semat khawatir. Mari kuwi kula belajar pasrah. Wis penting aku ngaji, kon ngatamne alfiah 1000 punjul aku ya berusaha ngatamne. Kon maca apa berusaha tak sinau, kon piye kon jamaah yo melok jamaah wis tak lakoni. Mari kuwi kula pasrah. Sakniki yo karo Pak Kapolresan jabatanku padha, AKBP. Aku kiyaine bapak polisi. Lah nggih to. Barokah dadi santri.
Mulakno nek pengen dadi santri niku pengen dadi wong, aja ninggalne 3 perkara. Sayyid Alawi Al-Maliki ndawaken sabatul ilmi bil mudzakarah, melekatnya ilmu itu dengan mudzakarah, mengulang-ulangi apa yang telah diajarkan gurumu itu tadi, sinawa terus. Senajan wis iso istiqomah sinau. Tapi pinter tok ora cukup. Sampean butuh piye carane ilmu kuwi manggen barokah. Ilmu kuwi nek barokah, mbuh kuwi akeh apa titik insyaallah bakal berkahi wong sekitare panjenengan. Mulai dari keluarga panjenengan ataupun lingkungan panjenengan. Lah kuncine barokah niku napa? Wa barokatuhu bil hikmah. Niki sakniki sing kurang. Kuncine barokah niku khidmah. Ngladeni guru, ngladeni ustate, ngladeni pondoke, khidmah. Itu bukan feodalis. Itu bukan perbudakan, itu bukan doktrin, tapi niku khidmah. Rata-rata ulama gede-gedene awake dhewe yang menumbuhkan santri-santri yang luar biasa niku mbiyen ya khidmah nalikane ning pondok. Ana kalane khidmah ning sawahe kiyaine, ana kalane khidmah istiqomah nyapu masjid, madrasah, ana kalane khidmah ning daleme bunyai, masak, ana kalane khidmah. Wis mulai dari hal apapun khidmah. Dan jenengan khidmah niku kudu menjemput, ora kok ngenteni diceluk. Kaya kula riyen niku wis kelasku sekolah iki tambah dhuwur, wis mendekati musawirin, kula niki malah pengen khidmah. Cita-cita kula malah nyupiri mbah yaiku mbiyen. Derekne khidmah ngalap barokah, ngladeni ilmu, ngladeni wong duwe ilmu. Karena itu kunci keberkahan. Akhirnya keturutane malah kadang putune kiai, putrane kiai, ngoten niku sing kula derekne. Pun padahal ning omah ya duwe supir, tapi nggih kula telateni ngoten niku krana kula arep khidmah ning sawah ra kuat. Lah saiki enek wali santri anake kok ning pondok disambang nyapu. Wong tuane nesu, lapor Pak Kapolres, anakku ora tak dadekne budak. Ning kono kok nyapu madrasah. Anake isah-isah ra oleh, nyapu-nyapu ra oleh. Jangan seperti itu. Walaupun ini pondok modern, ayo kudu khidmah. Gini untuk barokah ilmu, itu penting sekali itu. Mbuh nyiapne mejane gurune, wedange gurune, ngoten niku. Lah, ketika sudah ilmu ini tertanam barokah mudzakarah, balen-baleni, kemudian ilmu ini sudah barokah, butuh satu lagi. Wa naf'uhu biridho syekh. Kuncinya kemanfaatan ilmu itu adalah ridhonya guru. Piye carane gurune panjenengan bungah padang ningali panjenengan. Artine murid kuwi mang mbuh kuwi wis mulih kesantriane aja ilang. Jogonen alma matermu, aja sampai ning pondok demen kudungan, demen kopian, barang mulih cepot kudung rambutnya digramason. Mari kuwi atraksi. Nah, sing rambutnya digramason wonge teko. Oh, lingguhe ngarep kuwi lho ketoke, kudung coklat klambi ireng iki lho. Lah, ngarep son kuwi lho ketoke. Lah, iki acarane senam ketoke. Alhamdulillah. Lah ngoten niku. Pun nek wis ngoten niku insyaallah saya yakin mau ini ada yang jadi bedan sing santri, arep dadi dokter sing santri, arep dadi polisi sing santri, arep dadi TNI sing santri, arep dadi bupati, wakil bupati, tapi santri semua. Insyaallah bangsa ini akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Karena nek kabeh santri mari kuwi kok ketakwaane terbangun dalam suatu daerah tersebut, barokah akan diturunkan oleh Allah. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Jikalau penduduk suatu negara itu bertakwa dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, la fatahna alaihim barokatin minas sama'i wal ard. Allah akan menurunkan barokah dari langit, menumbuhkan barokah dari buminya Allah. Masya Allah, luar biasa. Ini ada nggak santri yang rumahnya jauh dari Bojonegoro mana? Dari mana coba? Dari dibantu cross check, Tris. Yang rumahnya jauh mungkin. Ada nggak? Kanan kiri kamu.
Yang sebelah situ coba ceken Riz itu. Itu mana itu? Riz. Katanya ada itu. Rumahnya jauh. Ah, coba. Maksudnya, Tuban. Wali santri. Weh, kopine teko jos jis. Makassar, Gus. Makassar. Makassar. Makassar ini nganu ya, daerah Sulawesi. Makassar wonten, Riau nggih wonten. Masya Allah. Ya dua-duanya aja. Gen jejer, gen gak isin, gen gak isin. Makassar karo Riau. Oke, se liyane kono se omahmu ndander kene nah. Lah iya, ya sik to, kae mesakne Makassar ki lho ora tau ceruk mboke. Ngono lho, aja nesu. Coba salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Eva Ramadhani. Eva. Nggih. Rumahnya mana Eva? Makassar, Sulawesi Selatan. Desane apa? Di kotanya. Kota Makassar. Nggih. Oh, main sampean ngarep Alfamart kae. Oke, ini ning Makassar tahunan. Mbak Eva, di sini berapa tahun mondok di Al-Fatimah? Baru 3 tahun. Mulai Kelas 10. kelas 10. Orang tua di Makassar. Nggih. Berarti mulai SMA. Sekarang berarti sudah hampir lulus, no? Nggih. Terus setelah ini kemana? Lanjut kuliah di sana. Di Makassar. Oh gitu. Berarti dalam 3 tahun pulang berapa kali? Nggak pernah pulang ke sana. Tepuk tangan buat Eva. Gila, tirakat tenan kayak gini gitu, Masya Allah. Kamu nggak kangen sama orang tua itu? Kangen. Orang tua kesini? Enggak. Orang tua juga nggak kesini? Nggak pernah kesini. Wah gitu. Punya himah nggak? Cita-cita pengen saya itu jadi apa gitu punya nggak kamu? Punya. Apa? Pengen jadi diploma. Wah. Ya semoga-moga diijabah lah. Amin. Ini ngurusi apa wi diploma wi? Jadi duta antar negara. Wah. Kamu bahasa pinter kamu? Menguasai bahasa apa saja kamu? Belum. Oh ya wes, belajar. Ya sebenarnya loh di sini kan ada kampusnya nggih Yai. Oh, nyapu gak kok terus ning kene, Pak? Oh, tapi wis 3 tahun gak tahu mulih nggih. Dulu kok tahu Al-Fatimah dari mana? Jauh-jauh dari Makassar. Itu mama saya lihat dari Google. Oh, dari sosmed. Nggih. Terus langsung kerasan di sini. Enggak. Kerasannya pirang tahun? Kerasannya berapa tahun? Baru 2 tahun ini. 2 tahun terakhir podo, Gus Ikdam riyen nggih ngoten. Saya itu setahun 2 tahun. Saya itu kan hobinya kayak Pak Kapolres, motor 2 stroke. Akhirnya aku mondok setahun 2 tahun ini pikiranku yo peleng motor knalpot ngono. Untuk hidayah mondok ke 3 tahun saya. Baru mendapatkan hidayah, baru kerasan ngoten lho. Terus demen ngaji tenan. Oh, kamu baru kerasan tahun ini? Nggih. Oh, wis mugi-mugi ilmune manfaat barokah. Amin. Nggih, wis alhamdulillah. Eva ngono, tenang, kowe entuk sangu, Eva. Sik sandinge kuwi omahe ngendi, Eva? Kancamu kayak ono mik kon perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Perkenalkan nama saya Keila Nurieda. Panggilannya Nur Kela. Kela. Rumahnya mana lah? Saya Kepulauan Riau. Puh. Berapa tahun di sini, Kela? Ini tahun ketiga. Oh, sama kayak Eva. Ya, sama. Mau lulus? Ya. Setelah lulus kemana? Insya Allah ke Jogja. Kuliah. Ya. Oh, mau ngambil jurusan apa? Pengen jadi apa kamu? Insya Allah pengen jadi dokter. Wah, pengen jadi dokter. Siap. Iki lho Cah Hadra akeh sing lara iki tambanono. Nggih. Alhamdulillah, lara ati tapi Cacah. Allah kuwi.
Ngene, sapa Mang Kela? Kalau kamu ingin jadi dokter, mumpung masih di pondok, sering-sering mujahadah. Sering-sering mujahadah, sholat malam itu loh, mujahadah. Terus sekarang guru-gurumu hormati, takzimi semuanya wis pokoke derekno. Jangan sampai ketika nanti gurumu ridho, gampang wis. Jadi dokter sekolah gampang lulus wingko. Pokoknya cari ridho guru sebaik-baiknya lah. Oke, Kela. Setelah itu berarti ning Jogja. Sebelum di sini pernah mondok? Pernah. Oh, di sana Riau juga. Iya. Oh, kok bisa tahu sini? Pindah ke sini piye? Dari Ustadz. Ustadznya orang Bojonegoro. Nggih. Oh, siap. Kamu dalam 3 tahun pulang berapa kali? Sekali. Wah, kaya ngene iki lho, tirakat tenan iki lho. Santri istimewa tenan. Membangun ketakwaan, memperkuat keimanan kuwi mang, ya kaya kuwi mang untuk mengarungi bahtera kehidupan yang super bahaya seperti ini. Kamu harus istiqomah loh nanti walaupun Eva kuliah ning di Makassar. Makassar, kamu harus istiqomah. Jadi apapun kamu harus tetap santri. Kela walaupun harus jadi dokter, tetap santri. Tetap berhijab, tetap luar biasa. Ibadahnya juga harus tertata, ilmunya juga harus ditelaah terus. Ngoten nggih? Nggih. Nggih. Orang tuamu sering ke sini lah. Setiap bulan puasa ke sini. Berarti setahun pisan. Iya. Wah, ngene ra kangen omah. Aku mbiyen mondok Blitar Kediri mau sirahku. Enggak kangen omah ya? Enggak. Kela karo Eva, enggak kangen? Enggak. Kamu langsung kerasan di sini? Iya. Wah, apa yang membuat kamu kerasan dengan Al-Fatimah? Teman-teman. Yang kamu banggakan dari pesantren Al-Fatimah apalah? Sebutkan. Semuanya. Apa saja? Mulai dari pendidikan, lingkungan, terus tempatnya bikin nyaman. Wah, tepuk tangan buat Al-Fatimah. Lah iki kan riset langsung ke santri ini to. Nek mak-mak iki wis ngapusi penting oleh duit ngono modele. Gaya-gayane sing ngono kuwi. Lah iki riset langsung iki umur 16 apa piro? Kamu 16 ya? 17. Urung duwe SIM berarti. Ini ada hadiah dari Pak Eko Wahyudi dari Brilian 77 Beton. Pak Cididi. Terus yang dari keluarga Nunuk Bukhari Bojonegoro, mohon doanya. Dan ini dari Yai Tamam juga. Ngene, cah sitok entuk sak juta. Omahe adoh kok. Liyane rasa meri. Nek meri omahe didohne sik rono. Gek 3 tahun ra tak cetuk wong tuane lho mesakne iki to. Dikeki sak juta. Kamu diadakan kegiatan pengajian sama Gus Idam sama Sabtu Toba seneng enggak ini? Seneng banget. Oh, kenal sama Gus Idam tahu? Tahu. Oh, senengnya sama Hadroh apa sama Gus Idam? Dua-duanya. Dua-duanya. Vokal Hadroh ada yang kamu fan atau anak Hadroh? Ada. Siapa? Mas Danu. Mas Danu. Dani Payu wayan. Padahal wis rabi lho Danu gian. Ada yang lebih ganteng daripada Danu, Margono. Enggak ngefan kamu sama Margono? Enggak? Enggak no. Ada. Ya udah, ini 2 juta didum. Doakan untuk pesantren Al-Fatimah dalam harlah ke-19 ini, harapan dan doamu apa? Semoga Al-Fatimah makin maju. Amin. Terus makin berkembang. amin. Semoga prestasinya selalu bertambah sampai internasional. Amin. Tepuk tangan buat Kela. Saiki Eva, doa dan harapannya untuk Al-Fatimah apa? Semoga Al-Fatimah kedepannya makin jaya lagi. Amin. Terus Apa kok bisiki apa? Apa neh? terus makin sukses. Wah, nomor duit langsung cowopet ndungone. Iya, makin sukses. Terus sudah Yai sama Bunyai didongakne no. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin.
Terus sering-sering ngundang Gus Idam ke sini. Weh, lah wong tas diomongi kon sok akhir tahun ae malah iki kon sering-sering. Ya wis, oke. Nggih. Seneng to ngene berarti. Nggih, seneng. Oh, tak kira menengi turu mang kuduan. Tibane seneng ya karo. Nggih pun. Gus, kita minta doanya buat kita semua. Apa dongane? Kita kan kelas 12, kita minta doanya semoga dilancarkan dalam ujiannya. Amin. Mugi-mugi lulus kabeh. Amin. Ilmune manfaat barokah. Amin. Bojone sok ganteng-ganteng. Amin. Heeh. Wah, wayah bojo amine banter. Nek sing tuwek-tuwek ngene ora tek mikir bojo, penting duit nek iki. Tuwek-tuwek iki. Nggih pun ngoten mawon, nggih. Pun salam. Terima Bo. kasih Gus. Ya, sama-sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Longso aku mbiyen yo mondok ngono iki keuangan ngomah. Karo ibuku gampang dikirim berkat mbiyen. Kayak ning pondok ngene lho, berkat genduren ngene terni aku. Kan aku anak ragil. Ibuku mah kelingan, malah pengen mondok neh aku. Penak ra mikir apa-apa ngono lho mondok iki, ya toh. Sekarang ngenteni kiriman ngaji, mangan turu ngaji wis ngono tok. Ning omah ini mikir jadwal barang, budrek sirah. Nek wali santri ada enggak ini? Sik wali santri, sing anake mondok ning kene sik. Engko gek masyarakat luar nanti setelah ini. Apa? Kedung Adem. Mana itu? Bojonegoro. Tapi anaknya di sini. Mondok di sini. Heeh. Sik kono etan-etan nenek ora. Anake mondok kene, sandinge klip-klip kuwi mondok kene. Sing kacamatanan iki lho, anake mondok mriki. Sik sing kacamatanan kesek Bu, engko gek jenengan kok. Heeh, aja tukaran. Rezekine wong dhewe-dhewe. Pun teng mriku wae. Po enak ya suasanane kaya ning alun-alun ngono umpane. Ombo. Guwayeng. Yen dugi ke jam pinten Bu ngoten niku jenengan? Wah jam 2. Njuk sertifikate pondoke sanuke malah. Ngowapling ket sore. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Perkenalkan saya orang tua dari Wali Santri MI kelas 2A. Saya dari Kuala Lumpur, Malaysia. Upin-ipin iki. Kuala Lumpur Malaysia. Iya. Namanya siapa? Nama saya Irma. Mosok tuh Bu Irma kok ke Kuala Lumpur Malaysia? Beneran? Nggih. Loh, tapi punya rumah di Bojonegoro. Kebetulan suami saya orang Bojonegoro, Tapi jenengan kelahiran Malaysia. oh Malaysia. Iya. Oh, tanggane Siti Nurhaliza. Nggih. Kanca sak kelas kok kuwi. Oh alah, Bu Irma. Loh, tapi sekarang mukim di Bojonegoro. Iya, alhamdulillah sekarang saya sudah di Bojonegoro. Sudah berapa tahun? Untuk di Bojonegoro mungkin sudah 3 tahun, selebihnya di Surabaya. Surabaya berapa tahun? Surabaya berapa tahun ya? Kok lupa? Sekitar 4 tahun. Terus dulu ketemunya suami di sana. Ketemunya suami di Lombok. Omahe Malaysia, tahun ning Surabaya, bareng saiki ning Bojonegoro, cethuke ning Lombok. Ya. Dunya iki pancen cilik kok. Sembarang lah Mbak Irma. Tapi nggak sempat ketemu di Lombok. Duh, piye? Pada saat itu dijodohkan, pertama kali ketemu langsung nikah. Oh, padha karo aku kuwi. Iya. Tapi saiki yo anake pira? Anaknya udah 3. Wah, kuwi lho, dijodohne yo iso manak 3 kok. Berarti yo barokah. Nggih. Cinta banget berarti harus suaminya ya. Artinya kan berarti pernikahan itu nggak harus pacaran nih ya iso ngono lho. Dadi 3 iki lho. Nggih. Terus yang mondok di sini sing nomor berapa? Anak nomor 1. Anak nomor 1 Iya. kelas MI Jian. Iya, kelas 4. 2. Kelas 2. Mondok apa sekolah
Berangkat dari rumah? Sekolah MI. Berangkat dari rumah. Nggih. Oh, kenapa memilihkan di sekolah di sini, Bu Irma? Sebenarnya sebelum masuk ke sekolah MI, anaknya saya puterin se-Bojonegoro karena saya juga nggak tahu kan sekolah mana yang terbaik di Bojonegoro. Akhirnya anaknya digowo. Akhirnya milio dewi. Bener, Wah, 5, sekolahan 6. pada nih jajan. Nggih. Cocok, ya terus. Akhirnya dari 6 sekolah anak saya milih Al-Fatimah. Masya Allah, luar biasa. Wes top, just jisian. Nggih. Akhirnya sekarang di sini kerasan anaknya. Alhamdulillah luar biasa kerasan sekali. Kerasan sekali. Jenengan juga senang anaknya bisa mondok di sini. Senang sekali luar biasa. Alhamdulillah. Adik-adiknya berarti masih kecil-kecil. Masih kecil-kecil, beda 1 tahun sama 3 tahun. Wah, sing beda setahun ini berarti bentahun bayi. Bayi yo produktif loh ya ini. Serowegem Mbak Irma iki ya. Hasil perjodohan. Alhamdulillah. Nggih alhamdulillah. Enggak pernah pulang ke Kuala Lumpur. 4 tahun yang lalu. Siap. Nggih, semoga anaknya nanti minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil Amin khair. ya robbal alamin. Ini seneng enggak diadakan kegiatan seperti ini sama Yai Taman? Waduh, saya ini sangat excited Ustadz. Dari pagi saya udah di sini. Apa Pak Wi excited nih? Dal apa Wi? Antusias. Antusias. Iya. Urung dimatlai karo cacahku. Iya. Excited. Sebenarnya saya tuh ikut-ikutan teman. Sangat antusias gimana? Antusias dengan apa? Saya kan nggak tahu ya Ustadz ikut-ikutan gini karena tiap tahunnya mungkin saya ngurus anak aja. Nah, terus. Jadi teman-teman itu bilang, Mi kalau mau nonton Gus Ikdam itu kamu harus ngapling katanya. Akhirnya Saya itu ngapling jam berapa? Dari pagi jam 7 saya sudah ke sekolah. Wah, Jadi jam 7 kebetulan saya juga buka lapak stand di UMKM-nya Al-Fatimah. oh nggih. Tapi akhirnya dengan duduk di sini jam berapa duduk di sini? Duduk di sini dari jam 5 habis asar. Oh, tapi sekarang seneng. Alhamdulillah seneng apalagi udah bisa ngomong sama Gus Ikdam kayak gini. Ya Allah. Ini pertama kali berarti ketemu saya. Pertama kali. Masya Allah. Mohon maaf loh kalau bahasa saya banyak Jawanya. Karena saya kalau nggak Jawa biasanya Inggris. Oh. Rada excited. Rada excited. Aduh, budrek aku ya nih. Paham tadi saya bahasa Jawa paham. Saya paham bahasa Jawa tapi mau cakapnya itu agak susah. Oh, agak susah. Enggak lama-lama kulino nanti. Tenang, penting awor wong Jawa lama-lama kulino nanti. Iya. Ya. Betul. Oke, Betul. Oke Bu Irma, semoga nanti anaknya dinaikkan derajatnya oleh Allah. Amin. Bu Irma usahanya juga tambah barokah. Amin. Ya Pokoknya kalau anaknya di pesantren nggak usah khawatir. Insya Allah rezekinya tambah lancar. Iya, terima kasih Ustadz. Alhamdulillah. Siap, Ustazah. Terima kasih. Oke, ini kayak ustadz tok ini. Oke, cocok. Ya udah dapat hadiah jenengan, dapat Alhamdulillah. rezeki. Doakan untuk Pondok Pesantren Al-Fatimah, doanya apa? Di Harlah ke-19 ini. Semoga Pondok Pesantren Al-Fatimah semakin maju, semakin jaya dan mengeluarkan anak-anak solihah yang berprestasi dan terus berkembang sampai ke pelosok negeri. Amin. Nggih, dapat hadiah 700.000. Lumayan. Terima kasih Ustadz. Sama-sama Ustazah. Kene yo Gus yo Ustad yo apa sembiarang kali rae di. Los ae di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ci, ganti ini Ci. Ya. Nggih, di lunglungkan ini ganti Ibu ini loh. Berdiri di situ aja, Bu. Mic-nya dilunglungkan. Lunglungkan ya, Bu. Estafet. Excited kuwi mang lho. Lah nggih kok enek excited bareng. Wah, kene ratek lancar loh masalahnya. Mic-nya di estafet. Di mic-e. Wah ini. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu?
Mbak Ati, Gus. Daleme pundi? Kedung Adem. Bojonegoro. Iya. Putrane teng mriki. Nggih, tilem niki kesampaian. Kelas 1. 1 MI. Kelas 7 SMP. Mondok napa kaya nek Mbak Irma Mondok wae? kalih sekolah. Mondok ali sekolah, Nggih. masih 1 tahun. Nggih. Ngipi apa Gus niki kula? Pripun nenek perasaan apa Mbak Ati? Gemeter Gus. Mikir nopo gemeter? Sik tenang. Piye. Jangan sampai nih. Niki lho kok mikir Gus niki lho. Piye. Gak apa-apa, ora apa-apa. Dianggepe wong-wong wis mulih ngono. Piye. Jangan cerita piye. Kok saged? Kok bisa kok dipanggil Gose gitu loh. Kula. Insecure. Iya. Oh Cocok. alah. Seneng Pol Gus. Lho jenengan cetuk kula jek pisan iki to. Ping kalih winginane pas silaturahmi niku lho. Boten mriki nika. Nggih, ten masjid. Mek diluk uwel-uwelan kae. Nggih, Jan yo melok nyerang kula jenengan. Nggih, saliman terus boten saged tilem kula. Gila. Nggih. Niki lho Pak Ketua Dewan sampe koyo ngene lho Pak. Salaman iki ra iso turu. Nggih. Ngono iki mikir apa? Ya bagus. Jadi piye apa tangane malah didelok. Pripun berarti piye ceritane? Bene wong-wong iki ora ngerti kok. Bene, aku yo penasaran, kula iki yo penasaran. Wong iki ora iso turu cetok aku iki nyapa, ngono aku yo penasaran. Pertama enek fenomena wong-wong ngapling ket awan ngono iki kula dhewe iki penasaran ngono lho. Piye berarti piye? Nggih ceritane kok eten video YouTube Gose kok terose saliman Gose kok boten saged tilem lah kok tenan ngoten lho Gus. Jan ra iso turu. Kok tibake yo kok ketutan kula niku ngono lho. Oh, dadi enek wong ning YouTube muni saliman karo Guse ra iso turu. Lah jenengan ngalami. Lah jenengan mriki nyowerang kula ngeten berarti. Gus ngono. Dipiyaki Gus sampean. Dipiyaki. Nggih, Perjuangan. Nggih, perjuangan. Ya Allah. Lah niki ngapling teng mriki ke jam pira? Kula dik wau jam 3. Jam Saking 3. pondok. Nggih. Ngono iki semangat. Pol. Mboten boyoken. Mboten. Oh, iki kok ora iso turu neh piye iki kok. Lah jenengan Bu, ra iso turu mboten ditakoni bojone nyapa to, Bu? Ngono. Nggih ditangkleti. Terus. Nggih mboten napa-napa ngoten. Bohong-bohong dikit to, Gus. Oh, bohong-bohong dikit. Oh. Yugane jenengan. Niki pun marem niki jenengan. Cetuk ngeten iki. Sampun. Masya Allah. Alhamdulillah. Duwe kepinginan apa, Bu? Nek wis cetuk kula ngomong apa arepe? Nggih, mugi-mugi tahun depan ke Bojonegoro lagi, ke Al-Fatimah lagi. Siap, insya Allah. Nggih mboten janji tapi muga-muga ditakdir ngoten. Amin. Nggih to? Nggih. Ya Allah. Ngeten iki wis seneng ini berarti. Alah pol Gus, ngejer kula Gus niki. Kaya arep bayi ngono kae. Wow. Paham. Wis temu permasalahe temu saiki. Nggih pun putrane pinten to jenengan? Kalih Gus. Tukang delok YouTube-ku ngono e, napa piye? Nggih, ten Oh. TikTok ngoten niku lho. Nyekrol kok terus Muncul. Gus Ida muncul. Wis sapa sing upload ya wi? Nggih pun, niki dongane damel Al-Fatimah napa, Bu? Nggih, mugi-mugi Pondok Al-Fatimah semakin maju dan jaya. Dan untuk Pak Yai, Bu Yai semoga sehat selalu dan diberikan umur panjang. Amin. Nggih. Niki oleh sangu 700.000 gen tambah gredeg neh. Alhamdulillah, ya Nggih. Allah rezeki anak soleh. Gus. Wes kaya ngono. Pun nggih. Pun Nggih. marem. Engko Matur suwun nggih, Gus. nggih sami-sami kula ngapunten ingkang kathah. Nek ndongakne putrane sing tenanan Bu Ati gen Nggih. hasil nek mondok, ilmune gen Nggih, manfaat Gus. barokah, ditirakati. Nggih. Kuncine santri wi dadi wong sing dadi santri semangat, gurune semangat, wong tuane ya semangat nirakati. Ngoten lho. Siap, Gus. Siap piye? Siap laksanakan.
Oke, ya. Tirakate apa nggo jenengan? Nggih, insya Allah sholat malam, puasa Senin Kemis. Terus gitu. rasan-rasan. Ya wis, nggih pun. Matur mawon nggih. Gus. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang di luar itu apa masyarakat umum, Ji? Itu, Ji. Di luar sana apa masyarakat umum? Di luar sana. Nggih, Gus. Kasihan ya. Nek kono teko ora yit kono. Apa? Gak teko ya? Gak iso ya? Kasihan yang itu loh di sorok wit sing ning jaba kuwi. Ibu-ibu ya apa, bapak-bapak gak apa-apa. Nyun sewu nggih. Bilang nyun sewu, Ci. Ah, nyun sewu kersane liwat, kersane mboten meri ngono maksude. Wah, kaya ngono ya uang iya. Bojonegoro, wah ngeri tenan. Layak arep Pak Kapolres ya duduk nih pasukan. Kaya ngoten niku Pak Kapolres sampai ra iso turu. Lah iku aku iso seneni RSUD Bojonegoro. Kang pundi, Gus? Apa sing ning wit kuwi enek ora ya apa sing lanang enek ora? Lanang laki-laki kok ora enek laki-laki. Sing laki-laki jajal coba. Bapak-bapak apa piye? Ada yang mau enggak bapak-bapak? Yang di luar, Ci. Di luar barikade. Niki wonten Tuban. Tuban. Nggih. Ndi kuwi ya? Nggih. Heeh, coba Tuban kuwi. Sing Tuban ndi? Iki Tuban. Tuban. Tuban kula nggih Tuban. Nah. Ndi, Ci? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine Perkenalkan nama saya Nadi Pak dari Rengel Tuban. Rengel Tuban. Nggih, Gus. Dari Rengel Tuban. Kae sinten Pak Nadi? Niki kalih rombongan rencang-rencang Kae rencang-rencang tiang pinten? tiang 7, Gus. Nitih napa? Nggih, damel kendaraan Tosa. Wah. Iki bahaya iki. Numpak Tosa wong 7. Nggih. Tosa sikil telu niku roda telu niku. Nggih. Wah, pirang jam niku? Nggih, setunggal jam. Wah, hati-hati lho Pak Nadi. Nggih, Gus. Sing saking Tuban wau nggih kuwatahe rombongan. Wah, akeh kaya ngono masyaallah. Ya Allah, luar biasa. Mugi-mugi sedaya mbeto barokah. Pak Nadi aktivitasé teng griya napa? Nggih, sadean kalih petani, Gus. Sadean napa? Nggih, sadean kebab. Kebab. Nandur napa niki ning sawah? Nggih, alhamdulillah padi nembe tanam. Pinten? Nembe tanam, Gus. Putrane pinten? Kalih. Kalih teng griya napa mondok nggih? Nggih, setunggale mondok. Alhamdulillah. Garwa Tunggale ibu rumah tasih tangga. alit. Garwa Apane, ibu Gus? rumah tangga. Nggih, sampun. Garwa ibu rumah tangga. Nggih. Oh nggih, jajal pun Pak Nadi. Umure pinten to jenengan? Kula 37. Ketujuh ya wis jajal Pancasila sik Pak Nadi. Pancasila, nggo ora usah diwarai, yo. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Heeh. 3. Heeh. Persatuan Indonesia. 4. 4. Kemanusiaan. Ya 4 piye? Kerakyatan yang adil. Iya. 4 kerakyatan. Lahirin ning Indonesia apa ora to Pak Nadi? Ngejer, Gus. Ngejer neh. Kerakyatan apa yang dipimpin? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat
kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, tepuk tangan. Nggih. Pak Nadi. Nggih, Gus. Jan dongakne Pondok Pesantren Al Fatimah dalam harlah ke-19 niki dungane napa jenengan? Nggih, semoga sukses selalu. Amin. Pone. Tambah jaya dan barokah mengeluarkan generasi modern dan berkualitas. Amin. Amin. Nggih, pun. Niki pertama kali cetuk kula. Nggih, Gus. Nggih, salame teng rombongan Tuban nggih. Nggih. Niki mengke didum. Nggih. Didum niku wong pitu to? Nggih, nggih, Gus. Ah, niki angsa rezeki saking Bu Wakil Bupati nopo, terus ditambahi 1 juta. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun teng Bu Wakil Bupati. Nggih, matur suwun Bu Nurul atas rezekipun, mugi-mugi barokah, lancar rezekipun lan sehat selalu, Amin. dipanjangkan umur, tambah sukses. Amin. Lumayan 1 juta. Bojonegoro matoh. Apa wi? Bahagia makmur. Mato. Nggih, amin. Pun, Pak. Nggih, Gus, nyuwun pandongane. Amin. Damel yoga kula mugi-mugi kraos ten pondok angsal ilmu barokah. Amin. Jenengan riyen nggih mondok? Mboten, Gus. Oh. Tapi mboten garangan to? Mboten insyaallah. Nggih, sae. Nggih pun ngoten mawon nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun tepuk tangan buat Pak Nahdi. Weh, ruwame wonge akeh. Wis luar biasa. Monggo gen tambah semangat, gen ora ngantuk, sareng kita semangat membaca sholawat nariyah agar dimudahkan oleh Allah dalam segala hal, khususnya rezeki kita semoga tambah lancar dan barokah. Dan dilanjutkan membaca sholawat ashil, gen didohne saka fitnah, bala, adu domba dan segala-galanya yang buruk. Dan dilanjutkan membaca tasbih agar kita semua malam hari ini mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, perhatiannya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian membaca doa sapu jagat agar diberi kebaikan dunia akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tafariju bihi al-kurabu wa tuqadha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raqaibu wa husnul khatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma nubillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tafariju
وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفسي بعدد كل ما نبي اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على وأشغل الظالمين اللهم صل على وأشغل الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله يا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب benar Rabbana atina wa fil wa qina adzabannar
diselehne, sifat kita merasa lebih daripada yang lain, sifat kita merasa bisa, sifat merasa keaku-akuan, kita taruh semuanya dan kita ingat dosa-dosa kita, baik dosa kita kepada Allah ataupun ke sesama manusia, khususnya dosa kita kepada orang tua kita. Monggo digetuni, disesali, sareng-sareng kali ilah ilas, kali istighfar.